Iki ora sing blelak penak. Ora nitro kok, Mas. Iki ora mripat. Ora mripat. Apa Mas jenenge, Mas? Iki noncor kira-kira. Mripate kok kriyip-kriyip kaya mripatku ya. Oh iya ta, Mas. Jodoh berarti, Mas. Ketoke. Heeh, jodoh karo Wahyu. Wahyu Irama. Laras. Heh. Laras e jane ning ndi ta? Heeh, Dusun Dawe iki pundi to, Mas? Pripun-pripun? Dusun Dawe niku pundi? Ya takono sing ngasto tak genahke rejone niki bablas ngalar kira-kira 8 kilo. 8 kilo. Yes. Itu ada hotel ya? Kira-kira di sana ada hotel enten, ya, Mas? Enten. Oh, aku pernah tahu, Mas. Dari Rejono sini ke mana itu lor? Ke lor. Bahasanya ke lor. Itu menemukan hotel saya, Mas, di sana, Mas. Jangan salah. Dulu kira-kira tahun 2019 dulunya. Saya lewat sana, Mas. Oh, surup-surup matok maghrib, Mas. Loh, kok neng tengah-tengah kutha kok ana hotel kayak gini ya, ngono, Mas? Tibanya. Tibanya aku tiba ning gubuk karo wong, Mas. Eh, cuman bentar. Kok lu marah krungu tanggane kok yo, Mas Nartek. Nggih, cucuk laku nek ditonton saka udan negarane. Nggih. Eh, piye, Mas? Dedek piyadeke yo lencir kuning, nggih. Kulitane yo ngemu giring, nggih. Jantenan. Kok nemu greh barang to, Mas? Suarane. Heeh, kok lho leterah lanang lho iki kok ya. Tak kira pengakuan. Nggih, tak kira ki putri. Lho ya ngaku. Lah kok nek ngaku wedok sapa sing nemu aku? Heeh, menawa niki ning koleh jodho, Mas. Jare sing nipung lanang ya doyan jare. Endi? Sing nipung. Masa ta? Masa jenenge sapa, Mas? Mas, Mas. Mas Wito. Oh, Mas Wito. Senengane wiwit-witan gitu ya. Duh, duh. Nggih, Kang Mas. Biar kelihatan dipersilakan rodok ning tengah. Oh, ngaten. Ya. Ah, kalian nuju salam ya, Mas. Oh, ini nyun sewu voting. Sik. Alon-alon. Untuk Mas lebih jelasnya, karena nyun sewu menika pengiring, penderek kalian tamunipun sak monten kathahipun. Cucuk lagu hanya satu, tempatipun panggonipun rupak kados mekaten. Nek arep madhep ngalor engko sing kidul ora katon. Arep madhep ngetan sing kulon ora. Ora bagian. Umpama tembung umpama minta persetujuan, umpama sampean mlumah ning kono no piye, Nduk? Mlumah ning ndi, Mas? Mat ning tengah. Tegese iki mlumah iki ning tengah-tengah. Lah aku nek diadahi bak pake piye, Pak? Lagi tumon iki aku cucuk laku kok arti ade ember iki. Nek ta, Mas, aku lagi tumon kursi dino iki kok empu mentul-mentul to, Mas. Kok rasane ngisor bokongku nek cenut-cenut iki apa ya, Mas? Apa ya kira-kira, Mas, Mas? Ini karena situasi kondisi. Karena tanahnya agak becek karena hujan. Oh. Kursi itu biasanya mendelep. Diangkat diangkat nih dulu. Neng kono biasa nih ben gak mendelep kursi nih dicengkali. Tapi wujud dicengkali yang ngono. Cengkalannya nih dua pengisor, Mas, kira-kira, Mas. Oh, iki cengkalannya kita Mas, ki Mas. Oh iya, Mas. Kau enak gocek aneh, Mas. Yo bejoku dino iki wis kursine mentul-mentul. Enak gocek aneh pisan. Malu kelah iki, Mas. Wah, kursine duwe tangan iki, Pak. Heeh, ya aku kisir karo Mas iki apa to, Mas? Ya, piye. Bocah lencir kuning, Mas. Heeh. Mripate apa, Mas? Mripate belalak. Belalak kaya maling. Jan kaya kudu-kudu. Lho, lha piye to, Mas? Belalak kaya maling. Eh, iki sak urunge bacut. Heeh. Diperkenalkan dulu. Nama siapa? Dari mana? Saya ucapkan selamat siang Wilujeng sonten. Sonten ya, Mas Wisan? Ya. Oh, siang. Lu kelewat jam 12 to, Mbak Wisi, Mbak? Siang. Oh, siang, Mas. Ada tek ini siapaan kok. Cucuk sing jujur iki ya ngene iki. Lho, lah ngene iki, Mas. Kalau cucuk sejenis ini tidak mungkin mengatakan sugeng siang, sugeng siang. Wis kelewat. Di Wilujeng siang. Soal iki sebabe kuwi lho alune ning ajeng. Sebabe ning kene iki ana benggangan, Mas. Heeh. Ro benggangan ora, Mas? Oh, gaemu benggangi mbokmu kok ya. Mi kok ya saru men. Caturan asmo. Nggih, Wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kene gak nyauri.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sing nyauri berkah barokah nggih Mas. Amin. Heeh, ya didungane karo sing duwe gawe Mas ya. Heeh, muga-muga turah blawang nggih, Bu. Heeh. Dadi nek sing kagungan kersa kudu iso turah blawang. Turah blawang. Padha karo cucuke turah tur mbleweh. Ombo Mas. Ya juga kedua mempelai berdua ya Mas ya. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Dikaruniai momongan ya Mas ya. Yeah. Oh, kira-kira Mbak manten Mas manten pengin putra. Woi, Mas 10 Mas. 5. Piyuh, lek wong aku sing koyo ngene ngeden pisane Mas. Boyoku loro ne Mas. Nah, aku ndek ben wi krungu sampean saiki wis suntik kabeh. Loh, lek kabeh ku kleru lho Mas. Lah aku ning dokter Mas. Iya. Suntik KB. Suntik apa pil, Mbak? Suntik. Lah aku menenge kok mak beles kok enak ngono lho, Mas. Lah sesuk kok dadi to Mas jenenge. Sik. Lho, Pak Dempen mbok suntik apa, Pak? Lah suntik nggonku dhewe jenenge. Oh. Ayo jan. Heeh. 10, Mbak. Yo, Bu, ibu-ibu, tuan rumah, ibu tuan rumah yang mana? Yang sebelah kiri. Minat berapa putranya? 10. Wah, kompak Mas. Sik, pertanyaanmu sing genah piye? Anu, lah wong ibuke manten kok sampean dangu sampean takoni. Lho, pengen anak piro ya? Kenangane padha karo anake pora. Sik, tak genahke. Genane Mas. Nek mantene punya anak berapa itu jelas benar. Bener. Ning nek ibuke manten kok ditanya pengen anak berapa, apa kira-kira bapak ibuke manten kon gawe neh? Oh, Pak Ejik kuat lho Mas. Cik kuat kok yo, rumah samu kayak cik perkasa yo. Jita Pak, paling asma Pak Sinten mau? Pak Suraji. Pak Suraji kalian Bu, Bu Sinten? Bu Suraji kok yo. Oh iya Pak Suraji ki Bu Suraji ya. Walah, tak kira nek Pak Suraji ki bojone duduk Bu Suraji. Ngono. Oh jenengan. Padha karo pesindene. Iki kakunge asmane Ukin. Ukin. Mula nek ngandung nek ngundang bapake katene Mas. Oh Mas. Iya, dadi nek Pak Ukin nek diundang karo buke Mas dadi Mas. Mas Ukin. Loh. Mas Ukin. Loh. Mas Ukin apa nih Mas? Loh, pi agenane Mas nek aku Mas. Takon karo jenenge Ari Reza Sumawati Mas. Ari Reza Sukmawati. Artine? Heeh. Loh gurine diceluke kok wong nggon aku nek nyelok Mbak Suk ngono. Lah berarti Pak jenenge Pak Sukno. Oh, ngono. Lah piye? Heeh. Iki dijogetne para, Bu? Jogetne, heeh. Kesuwen para? Mboten, heeh. Aku nek ngono wis seneng opo nek ditarik kesuwen ora ngono ya manut aku. Heeh. Sing pengen joget cewek dhisik apa cowok dhisik? Hah? Sing kompak cewek sih apa cowok sih? Bareng. Bareng kabeh. Heeh, minta lagu apa? Hah? Apa? Banyu Surga. Ya. Yeah. Heeh, iki ketoke aneh-aneh, Mas. Banyu Surga kuwi mlebune ning Podang Kuning ini gitu. Karena situasi kondisi tempat yang seperti ini, saya minta jangan langsung gerdu kabeh karena nanti piye, Mas? Sesek. Iya, sesek. Ah. Ya. Dibagi menjadi berapa bagian? Mau dibagi apa langsung bareng, Dok, Mas? Langsung bareng lo mintae. Gak apa-apa penting ora uyil-uyilan ya. Yes. Alon-alon penting goyang. Pengen cek dijak Mbah Lurah apa ora? Mbah Lurah? Yeah. Yo ijik. Nek ijik piye kok ya? Heeh. Lho siji-siji. Yo enggak dua-dua atau tiga-tiga atau empat. Oh, dua-dua. Manut yo dari sini depan. Disuntik ben ora mentel. Dua-dua, cewek dua, cowok dua. Yo maju sini. Heeh. Wis sing kono, kelompok geng ning Guriya. Yo kek geng Mbak masamu ke. Kek sing ireng dhewe kidul dhewe ke. Yo. Sik. Wi genge Mbak Oni Rejuna. Sampean wi yo. Lho, lha piye to Mas? Sik. Sik ora ngenyek sik to. Eh Mas, iki tekan Mas buntutku. Heeh, rene. Yo, gantenge koyo ngene lho. Ha iki ireng-irenge sepur yo ngene iki Mas. Ngono. Nek jamane saiki ireng-irenge sepur ki ora digodhaki wong Mas. Sebabe? Lah iki mlayu dhewe Mas. Ayo ganteng le. Wajahmu kok iso gulat ya le ya.
Loh, iki musim. Eh, musim panen jagung. Oh iya, jagung ta, Bu? Nduk, nduk. Heeh. Jajal mik iki cedakne bocah sing gandeng kuwi. Heeh, cedakne. Kok kowe jinak rene. Tak takonane. Heeh, andang kaya andang ya. Lele cang gandeng. Le cang gandeng. Nggih. Jujur ya aku takon Saurono. Nggih. Cucuke nek mbek sawang wi ayu apa ora? Kok bakal? Eh, Mas. Nek kene kok ya enek kodho bangkak barang to, Mas. Nek kene enek kodho bangkak to, Mas. Satu-satu. Loh, nek nggonku kodho bangkak ki ora ireng lho, Mas. Onone piye onone piye? Kuning tapi to. Ngono kuwi. Kok malah apik iki timbang bangkak. Oh, nggonku apik, heeh. Nggonmu iso mlendung-mlendung ngene ora le? Ora, jajali dadi le. Loh, lah kok mbok tutupi wi nek opo nile? Wo, berarti sing ditutupi melendung, Mas. Wo ngono. Heeh. Pen njaluk laku apa ora le? Heeh, ora. Wis dilek sik. Minta laku apa? Heeh, ki mergo karawitan dangdute sing iso ae, Mbak. Heeh, yo. Wo, semuanya bisa. Semuanya bisa, modern. Ya. Yeah. Apa le? Tatu. Apa? Mbok aku ora roh karena mintanya tatu. Mincanya tatu. Kebetulan kemarin sudah dibawa ke dokter spesialis, lukanya sudah sembuh. Lukanya sudah sembuh. Jadi sudah tidak tatu lagi. Tidak tatu lagi jadi. Tatu ya, ganti yang lainnya. Tatu oke, okay. Tatu oke. Oke. Yuk. Siap. Tatu sing anyar ya. Siap, siap, siap. Heeh, yuk. Gandengan. Yuk. Modern ya. Tatu paduan. Tatu ya Mas ya. Goyang itu, goyang itu. Mas tipungmu variasinan Mas. Aja ngingeti aku to Mas. Kok gue ini mbakmu barang kok. Tatu. Tatu. Oh ngono ya, Mas. Si. Neng cagak kabeh. Goyangi. Sing ngendut. Sing ngendut goyangi yo. Si. Rada minggir enek iklan. Joget sing seru kok disawer karo mbakmu lho kok ya. Asik. Kurang guser le. Kurang guser le. Mobeng bokae hop. Yo kok ki ngalang-alangi aku ya Mas ya. Ngopo? Iso muter. Sedepku kelet ki Mas. Apa wong nemblek ki idep palsu kok nganggo upo ku ya. Dadiane kelet kan. Le, Nduk. Heeh. Kowe kae sang guser ngene sing marahi sapa, Nduk? Kowe. Aku. Heeh, dadar rene. Rene. Heeh. Nek kene. Nek kene mbak aku. Heeh, ya. Tipungane tok. Diterokne padha. Heeh, padha. Ayo, diingeti. Diingeti. Ayo, Nduk. Jadi sing marahi aku. Hop. Jajal kowe dhewe sak idik eh. Heeh. Yuk. Ayo, Nduk. Ayo, Nduk. Muter. Si. Ora obah. Ora pas, balik. Gendut. Rene tengah. Tipung. Ayo. Ayo, Le. Op. Lah kok ora obah nyapa? Kesel.
kesel mulai. Mulai. Nek kesel penak kok mulai. Ki dewe-dewe apa bareng? Bareng ya. Bareng. Ya, kare monggo kerso kono. Kare monggo kerso. Heeh. Lagu apa rada majur ini? Ya, situ buat foto. Lagunya apa, Le? Cendol Dawet sing enek muter-muteri ya. Ya. Sing ireng dhewe, manis dhewe. Goyangane kudu siji dhewe. Heeh. Ya. Soalnya aku digrumbuli adik-adik lo ya. Ayo Mas Wahyu Irama. Ye. Sik. Mas iki ketoke nek sing ra beres, Mas. Lah iya. Heeh. Bocah cilik-cilik sing iki serondoli kok ya pas kono. Lah iya. Lah payah iki bocah pisan iki melu-melu wae. Engko tampengi mbuh lho engko. Heeh. Sik le, rene ori. Heeh, sing cilik dhewe. Heeh. Kowe to kok mandane mau. Hah? Menjaluk mi to le. Jaluk mi. Nek mi. Hah? Kok ora ki bintang gedhe kaya Mas. Ma, kowe mau pengen gede kok Mas e? Ku kurang vitamin iki. Mi ya. Kiwa apa tangan? Moh ya. Oh, aja dipaksa. Wis jaluk mopo we? Hah? Cendol Dawet. Wis nek cendol Dawet we rene osik le. Nah, tiga-tiganya cendol Dawet Wahyu Irama. Itu aja ngetek kaya gini. Ayo diwasne. Op, bocah wis warek, Iki lho warek iki lho Saimin. Heeh. Jenengmu sapa to, Le? Heeh. Jenengmu sapa? Asline. Gak duwe tenan tabung lho engko. Engko tabung putih lho engko. Heeh, namamu siapa? Gak duwe jeneng. Heeh, yo, Jan. Ki anake sapa to, Bu iki, Bu? Heeh, Jan. Hah? Tak gawani mulih. Kok tau penane menawa iso gedhe ngono lho kok iya. Mas iki mau enek sing menjilo siji, Mas. Gimana iki gimana? Iki rak njuk gedhe we, Mas. Oh ngono. Sik rada maju rene. Ya. Wi pengen mau apa le Cang Gedeng? Rabi. Rabi, Mas. Rabi. Sik tak tarine yo, Mas yo. Apa rabine kuwi milih lanang apa wedok kaya aku, Mas? Wedok apa? Wedok kaya aku, Mas. Loro-lorone. Lah, Mas. Loro-lorone, Mas. Misalkan kayak mbaknya ini asli, saya juga asli. Milih sing ndi? Sikile putih. Sikile putih. Sik, tak padak ini syuting, Mas. Syuting. Sing ndi iki? Sik, sing sikile putih sing mbak iki apa mbak iki? Mbak Ewe dok tulen di rumah sama aku gak tulen mau piye. Si. Mbak Ewe tulen mbak? Tulen. Mbaknya wanita tulen asli. Asli. Tenan mbak. Deloi mbak. Mbak Ewe ti mbak aku. Mbak aku juga wanita kok takut toh mbak sama aku. Mis, ini jogetnya para. Bareng. Joget bareng. Joget bareng jadi lagu apa sih? Sing kue enak menurutmu asik kono. Sing tung-tung. Oh, sing enek tung-tunge penting. Oh, yang pakai ketimbung ya. Ya. Dangdut dados. Dangdut. Yuk. Si. Ayo, Mas. Sing telu mlayu mule. Loyoran agole.
layu banter, layu banter saya digodak. Goyangi esok goyangi diputer ase diputer lele sandalmu keri lho sandale keri kok ora dibaleni iki piye to le Mas Nartek gandeng cucuk ki lagian iki ngrangkul manggolo terus jujur Mas Nartek umpama sampean didadekne manggolo no gelem apa ora sing ndi nek cucuke iki sik nek Mas Nartek kae ya. Gandengane panaragan Mas oh panaragan panaragan ya. Yuk ndek ben karo aku ora panaragan kok iki dalane ndi iki dalane dalane apa maksudnya dalane munggah iki lho nek dalane panyu sisih kidul dalan gak enak gini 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 dalane munggah oh, kono gini. Kono aku dikai dalan yuk kidul nyuwun sewu Bu nggih nyuwun sewu Bu tunggal guru aja ganggu tunggal kanca aja yo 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 singgo nek Wayu Wirama Mas iki tak bisiki tak titipi mic Mas ini mic titip Mas hop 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 personele Wahyu Wirama kurang siji ketibunge ketibunge emah nek ra genep kudu genep ketibung karena ini nanti garamnya selain kendang Jawa nganggo kendang ketibung Mas panaragan kudu enek tibunge barang tibunge Mas ayo komplit persiapan Mas ya Wahyu Wirama engko tak jegur sawah lho engko ayo heeh balik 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 ya nek ora ketipung balungan ya kena ya Mas ya lo Mas ngarepmu ya kena ngarepmu ya kena ngarepmu iya Mas ini mas, wongnya, ilang, ada mas. Ada tanya jawab nyuwun sewu Mas Nartek sampean sing wis ngrasakne Mas Nartek kira-kira seberapa Mas Nartek eh kok seberapa piye to Mas pertanyaanmu ki gak begitu Mas kira-kira masih perawan apa tidak ngono lho Mas ya iku lanjutnya itu nanti tadi yang pertama nyuwun sewu Mas Nartek kira-kira seberapa jujur nek tak grei ya kita ya ciut cik ciut lho pinter Mas yo tenan iki calon bojoku tenan iki. Heeh. Calon bojoku tenan Mas. Iya. Yo aku ketoke mathuk lunggone kene no Mas yo Mas. Ngono-ngono. Oh, lunggone sampe sedina sewengi ngono Mas. Jan rae ram tenan anak bojoku sitok iki no. Mas, Pak Dalang, ndek mbene turu nggone aku tak demekne tambah ciluwi. Eh, kok yo cilik barang sapa kok wong aku ra ndek barang gemandul kok cilik kok yo. Ciut maksudnya Mas, piye rasakno nek gandeng kakakku ngene iki piye rasakno Mas? Sumpek. Heh, sumpek. Lula kok sumpeknya apa Mas? Gue kepeken aku ngono ta Mas? Nyuwun sewu. Mbah Nartek iki biasane luput sembur. Luput. Jone kok menungso karo medhi ora wedi. Karo demit ora wedi. Demit ora wedi. Bar dicedhaki karo cucuk kok kita grimik-grimik. Mas, aja kaki aja. Cucuke iki dudu bangsane ora apa kok. Mboten wedi gila. Sik to Mas. Nek disanding ki madhep ngojo rono Mas. Madhep rene lho Mas. Madhep rene. Nah, ngono lho Mas. Marmut enak iwake dengan condro ada. Nek manut menak dengan condro niki. Ribon. Misalkan anu bagaikan apa ngono lho Mas? Yes. Berdua iki, aku wis enek 26 tahun iki nek condro iki nganti bingung. Heeh, ndak kok condro cara piye ne bingung. Iku viral lho Mas Wirama. Dadi apa lho Mas? Iki dadi apa aku dadi apa? Dino iki engko Pak Suraji nanggap cucuk spiral. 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 Spiral ki anu KB no Mas, bonku. Spiral ki tak kari. Iki lho kondang, iki lho kondang. Oh, spiral Mas. Oh, tak kira spiral tak kira. Terus terus terus. Wis ndang rono ndang mulih. Ngono. Heeh, terus no sik nek rok tak golek biasa. Tak wis mulih Wito. Mas Nardek, yen cucuk laku ki biasane nek urung ngambung urung marem. Oh ngono Mas. Biasa dalang ngono. Ngono. Nek urung ngambung urung marem. Ayo turuti turuti turuti. Karo bojone manut ya.
dipoto, dipoto. Nek dipoto mari sepira. Nyun sewu dipoto, dipoto. Ayo nyun sewu monggo dipoto bareng-bareng. Golek anu sing pas. Ayo. Tunggu aba-aba. Tunggu aba-aba. Ya. Tunggu aba-aba. Ingete bulurah. Eh. Ayo. Bu Ana. Nggih. Bu Ana. Satu. Dua. Tiga. Yes. Wes. Bu Ana iki. Wes bekas, Mas. Bu Ana golek cucuk koyo ngene. Ora popo kok sekali-kali kok ya. Nyuwun sewu. Terusne rewokmu, terusne aku tak goleki wong mau. Ya. Ya. Lo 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 lo. Ya. Ya, ya, ya. Ah. Ah, ya. Yeah. Hop. Ah. Ketoke sing diancam kok kuwi ae. Kok aku kan jero mik kok. Aku kan jero mik iki lho, Mas. Ayo neh karo mule. Moh nyapa? Ora diapa-apane kok moh, Mas. Ngono. Ya alhamdulillah makaryo sinarengan Ibu Ana. Ana Ibu lurah dari Sembung. Sembung. Heeh, Karang Jati nggih, Mas. Iya. Alhamdulillah, semoga lancar hari ini. Heeh, iki bisa pesen semuanya ya, Mas, komplit ya. Heeh, wedding organizer juga MUA juga ya, Mbak ya. Ya. Alhamdulillah bisa menghubungi Bu Ana, Ibu lurah dari Sembung. Heeh. Alhamdulillah, Mas. Aku mantau ya, Mas. Yo. Kek dilapis sing kono nek bojomu nesu, Mas. Ya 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 ya. Aku kae reokane karo mulih yo. Aku engko mulih tuku jamu ben gak kena corona. Itu biasanya hadis najis itu bisa hilang itu karo kalau dikasih tanah. Oh, kayak kudu ditusuk-tusuk karo lemah. Mas. Yeah, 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 yeah. Hop. Ah. Yo. Purwo Madya Wasana Pahargyan Prasaja wis meh paripurna. Yen to Sirat Maja Temanten kene wis sudah sampun kepareng kalaman kasembadan. Kanti Rena lilaning penggalih sagung para tamu kagem tandha Pahargyan Prasaja Purna Yento Arso ditutup kanthi wasan doa wonten ingkang para arso ngaturaken wujudipun wasan doa lumantar panjenipun bahagi pepundhen Bapa Tarman keparenga sasana wicara kalawataraken sumangga.